Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa mulana Muhammadin wa ala alihi wa sobihi ajma'in. Wa na'lak budu illa ijlahu sina walitina kalihar kafirun. La ilaha illallah wa dahula syarika lahu wa satu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minal tawabina waj'alni minal mutahhirin waj'alni minal ibadillahi sholihin amma ba'du. Kepada Bapak Sohibul Bait, Bapak Ahmad dan Ibu Rahnyoh yang saya hormati, kepada sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat Desa Debonglor yang saya hormati, terutama Bapak Lurah dan Setap Pamongipun ingkang kula hormati, kepada semua tamu undangan yang berbahagia tentunya yang saya hormati pula, kemudian kepada pengobeng-pengobeng yang di dalam, yang di dapur, yang saya hormati, penonton semuanya, sing teka kabeh ini ya, nonton wonge dewek, yang saya hormati, panjak-panjak, tak hormati kabeh, sinden-sinden, ya, sing son, kesone son hihi, sing sone sing paling apik dewek sakota Tegal. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat dan hidayahnya kepada kita semuanya, terutama nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat sehat dan nikmat rezeki tentunya. Bapak dan Ibu yang berbahagia, alhamdulillah atas perkenan Gusti Allah panjenengan semuanya waras bergas akas sehingga sakit memenuhi undanganipun Bapak Sohibul Bait untuk memberikan doa restunya. Semoga dalam punya hajat pada malam sampai nanti siang tidak ada halangan suatu apapun. Kalis lir saking sambikolo. Amin, amin ya robbal alamin. Kemudian kita doakan bersama kedua mempelai anaknya itu ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, wabadah, warohmah, saling mencintai, saling menyayangi. Nanti diberikan putra putri yang solehah, soleh dan solehah, yang berbakti kepada kedua orang tua, ya, sing nurut, sing penting, ya, nantinya berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin, amin ya robbal alamin. Bapak dan Ibu, semua penonton, selamat berjumpa bersama Ki Barep Maulayawan. Oh, jebule kon, Mbak. Iya. Aku tahu skrumu Ki Barep, Ki Barep wis apa? Oh, jebule Ahmad, anaknya pasean. Tapi pada ngerti, ngerti ai bapak wis demian, onyong wis pentas 15 tahun. Ya 15 tahun tembe ngerti. Ya, termasuk bahwa Ahmad ki, Wak Ahmad ki atas sedulur. Ya onyong kemien cilikane ya ning kene, Pak, Bu. Ki cilikane dolane onyong ning kene. Onyong gue putrane pasean karo Dasipah, ya. Diplong gue bapak tuane onyong bapak tua diplong. Si Om Ilah ana wonge lik si Om lik Ilah padha ning kene apa ora sing sing esuk yang ora katon ya. Batoro ya, Batoro Ait kabeh ke ponakane onyong kabeh ke ngarep ke kabeh. Sedulure onyong kabeh sebule main ning wonge dhewek ya. Kecilikane onyong ning kene wong jaman SD linteran ning kene. Nah, barang gak didalang, julukannya Ki Barep, bener pada ngerti ya. Iya, ngerti mau, jebule ente baru-baru siapa orang itu ini, ya Allah. Alhamdulillah, dalam menika sangat menghibur panjenengan sedoyo, ya, Bu, Pak. Terus, ya. Nggak sampai kabeh, aja balik tuli, ya. Kita mau ngambil cerita, bagus ya, mau ngambil cerita, maju jaya. Kaya folklor sing semua legendaris wis terkenal daerah Brebes, Tegal sampai Pemalang. Folklor itu cerita rakyat ya tentang maju jaya. Eben kaya petene Wa Ahmad, petene kan arane maju jaya. Jadi ini sawise nanggap Ki Barep tetap maju dan tetap jaya. Amin ya robbal alamin ya. Iya usah jaga suwen maning kaya ngapa Ki Prayu deleng tonton bareng-bareng.
Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talu, Pak. Pak Bau, monggo. Ya. Sayyidina wa maulana Muhammad.
Kenalaken karo wong Debong Kul, Debong Lor. Anakku Darnyep alias Darkona, modar ora genah. Profesi kene aku ki penari endel.
Kowe penari selamat datang, penari khas Tegal. Iya. Ya Allah. Kayak wetone aku kayak weton Jumat. Jodohnya karo weton Senin. Bulannya bukan anak wong dipongler, anak duda mbah bapaknya randel iki, Kak. Randel tembe wingi sore. Iya anyar 5 tahun. Kenyes-kenyes sayang ya Allah. Bukan anak duda weton Senin ya kenamene. Saya jumwa karo Senin ke jodoh bu. Iya orang ngantel sama jodoh tapi akeh godane arwong lanang godane wadon, arwong wadon godane lanang arwong gue ngerkuat goda gue wah mesti kuat mangan kuat nyandang ya. Wong-wong endriya mangu-mangungkung ki. Kaduan rimang lir lanana taun bokane. Chandra senangnya nganjot, ustua kan nganjot bahaya kalau jahat ya Allah saya ini Chandra om, kendangnya om di cecek ayo ngambalin kendang jaipongane hop om, ngancut om Chandra saya kan kalau penyanyi sing pedot ke Nike ya Allah angker lo tahun ganjil jam ganjilnya mesti ke umat lo Chandra ya kan besok tuannya kayak gini Chandra ya rambutnya pada baiknya abangnya ya iya ya kan tuannya kayak gini besok aja royal ya Allah Yeah, right.
Ayo kesel, ya Allah apakah kenalakan arane Nyong Siti Barokah Om Harjo. Siti Barokah kowe anak artine apa artine Siti kowe wis ngarani lemah Barokah Barokah kowe ambe jero tur mlekah ya nelak ketiga sih Ketika raja mana-mana sing darane amba kowe amba dunyane ya sing darane jero kowe jero bolongane bolongane to kon kudu jero bolongane jero ilmune jero pengalamane iya pikirane jero mlekah kowe pikirane wis mlekah ora ya bocah cilik arene wis umah-umah wis rumah tangga ya pikirannya kudunya bisa melekah ya aja sedikit-sedikit lengus aja ya pikir ya pikirannya wis orang kayak bocah maning aduh nyong pan paes tuli cok aran bukan anak wong sing naksir kalau nyong dasar rayu kayak kayak babong serah randa ping telu tapi oleh bujang terus cok randa oleh bujang maning randa oleh bujang maning ya Allah kamu jangan lihat rupa lihatnya rasa ya, meskipun rupanya seperti setan rasanya seperti ketan gue temenan oh mulai orang ngantil kan ya ada yang tak kerik ya ada juga yang alisnya dikerik iya ada yang kayaknya kayak gambreng temen cokol nyukurnya ini golok iya kamu ini golok sih selalu sini itu langka sih kayak kampretnya kayak ini gawak kulitnya kayak kayak om anus dimaling jauh yang perlu dicukur jauh ngisoro ngisoro di ya Allah dia dicukur yang aja kayak sembrau temen wes yang bersih kayak kena om kayak kayak om ya Allah wush jauh ngrakentaken pasaduluran abote kaya wong nyangga bumi
Ngadhekaken kejujuran dhuwure ngungkuli gunung Sangyang Pratanggapati Pring Sangyang Kebajutan Imaimami Gagamburu Kalawanan Jala Imaimana Mining Mega Gagambura Samudran Jala Gunung Kanggo Timbang Antara Neng Lanang Kalawan Wadon Surya Kalawan Chandra Awang-awang Kalawan Umumu Awang-awang kalawan umum Pinetak pinetek den reka reka kinar semutresan astaga gawiran tanu astaga gawirata anu sepah pulia tau si empapan kalawan mangsi wonten pujangga ingkang nyepataken sepah mangsi ingin pinas pi Oh
situ metes papan sampun kumelar. Mila menika kangge ngawontenaken aksara pujangga ingkang kalidasa kinarembugan wonten ses mangsi wonten sawidakali. Anengina dari pundito ingkang kae kadi dasa burwa Eka marang sawija dirinuwi dasa burwa Yang wewitan wonten negara Renggapura pikir kede ora karuan dasar kaparanyatan negara Renggapura negara ingkang kemari palo jinawi tulus kang saroti nandur mira kang saroti nuku kelaran primadani samrut kasturingane kawarni selebaran sari sari Sinten menika ingkang lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Mboten wonten canes nata wonten negara Renggapura nggih menika Rengga Kusuma ya kowe Prabu Samaelun. Prabu Samaelun dinten semangke ngempalaken mantu patih kangaran Sekar Teja ya mokipun lagi pusing pikirane sebab Dewi Muarawati bojone Sekar Teja dilamar daning Raja Dirham kangaran Kelana Jaka padahal Muarawati iki wis duwe lanang wis duwe bojo ya iki patih kangaran Sekar Teja dheweke ngundang patih Sekar Teja kanggo rembugan babakan lamaran Muarawati si Muara si Sekar Teja dikon balakaken lamaran maring negara Dirham Terima kasih.
Adam Papu Hawa kang damel cahya nur cahya. Ya cahya nur cahya Sri Tinon pasewakan kalaya pusana maneka warna. Ya maneka warna. Sri Tinon pasewakan kalaya pusana maneka warna. Ya maneka warna. Wayangane ora kaya biasane, biasane nganggo tegalan, ki nganggo pesisiran. Arane aja pedegalan terus ngemblenger maning-maning kaya kowe, ki tak robah nganggo gaya pesisiran ya. Iya, ki barep dalang pesisiran, kudu pecicilan ya. Astaghfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billahil alim azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Tak waspadake kaya putra mantu Patih Sekar Teja pada selamat anggenira ngabiyantara wonten negara Gapura kene Patih mantu kawulanuwun. Alhamdulillah anginipun mantu Sekar Teja suwan wonten ing arsa paduka dinten semangke. Wonten-wonten halangan setunggal pun api kali selir saking sambikolo. Sedaya menika angsal kanugrahan saking Gusti Allah uga angsal pandonganipun Rama Prabu. Amung kula ngaturaken sembah konjuk ngarsa paduka mugi ketampi. Iya, tak terima dene. Sekar Teja ngaturaken sembah marang ingsun kosok baline pangestiku tampan anak Sekar Teja. Kawulanuwun. Kula tampi nganggo asta kekalih sinuwun. Bebasan ingkang setunggal kula lebetaken wonten satelenging kalbu. Setunggalipun kula cangcang wonten sak pucuk kene mugi dados jimat kula sinuwun. Iya tak dongakaken mugi-mugi Sekar Teja, mugi-mugi. Nuwun-nuwun sewu sinuwun. Biasanipun Rama Prabu anggenipun ngempalaken sedaya para pegawe saindenging negara Renggapura kalebet kula saking Kepatihan. Wonten jadwalipun wonten dintenipun. Lah samangke sinuwun ngempalaken sedaya menika kalebet kula saking Kepatihan. Sak jabaning dinten, sak jabaning jadwal. Menapa sinuwun badhe paring pidana dumateng putra mantu? Anginipun putra mantu ngembangaken negara kanthi nguji wani. Menapa koso baline Rama Prabu badhe paring kanugrahan dumateng putra mantu? Anginipun ingsun ngembangaken negara Renggapura nganti remenaken penggalih Rama Prabu. Iya bener apa sing dikanakaken sliramu Sekar Teja. Nanging sadurunge pun kowe kudu sabar disit ya Sekar Teja. Ibarat nyebar godhong lamtoro kanti sabar sawetara. Injih sinuwun. Anane aku ngundang sliramu mantu oning pasewakan agung negara Renggapura. Kang nomor sijine aku pengin krungu atur sliramu babagan negara Renggapura priben kemajuane Sekar Teja. Nuwun-nuwun sewu sinuwun. Alhamdulillah nggenipun kula dados patih wonten ing Renggapura. Negara Renggapura majeng pembangunipun di bidang pendidikan, di
di bidang kesehatan, bidang agama sedoyo macem. Alhamdulillah lamun mekaten. Kang nomor lorone kepriben para rakyat ono sae dengeng Renggapura Sekarteja. Alhamdulillah Romo mboten-mboten ingkang sami ngujawani sedaya mboten-mboten ingkang kirangan sandang atusipun kurangan pangan. Syukur len kaya mengkono ping telune bojomu si Dewi Muarawati. Bojomu si Dewi Muarawati dilamar dening negara Dirham kang aran Prabu Klana Jaka. Wah, astagfirullahaladzim. Nuwun sewu Kanjeng Rama, nuwun sewu. Aku sing ora krungu kupinge apa panjenengan ingkang kirang keras. Sekarteja janap sundisit Sekarteja. Bojomu Dewi Muarawati dilamar dening Prabu Soko Negara Dirham kang aran Klana Jaka. Kurang ajar. Lung Muarawati wis ana bojone iki Sekarteja bocah sing paling gandeng. Lah kok wani-wani ning nglamar? Apa wis duwe serep? Nyawane wis pira kok wis Klana Jaka? Adepen iki. Bojo lanange si Dewi Muarawati Sekarteja. Aja. Ayo njakong mantuk nuwun sewu, nuwun sewu. Iki sampun dados kebiasaan kula, mak beng. Lung usana bojone kan dilamar. Apa ora krungu? Sabar disit mantuku Sekarteja. Aja keburu nafsu. Prabu Klana Jaka ke Prabu Kang Sugih Banda Sugih Bandu Kang Sekti Mandraguna Jayeng Palungkun. Saktine sabira Kanjeng Rama. Sekarteja ora bakal mlayu nglawan Klana Jaka. Kona jan nuding-nuding karo aku ki bapak mertuamu nuhun sewu. Nuding kalian Klana Jaka Rama, mboten nuding kalian panjenengan. Lajeng kados pundi Rama? Yen kaya mengkono gagi lamaran dibalakaken. Dina iki si Klana Jaka karo Pati si Jaya Sekti lagi gawe kemah ning tapel batas negara Renggapura. Lamaran entong 10 juta dibalakaken 30 juta. Entong 20 juta dibalakaken 40 juta. Umpami mboten purun kados pundi Kanjeng Rama? Len ora gelem purba waseso tak serahkan marang sliramu. Matur mbah nuwun Kanjeng Rama. Purba waseso sampun limpahaken dumateng kula berarti kalana jagat tak pateni ora apa-apa ya Kanjeng Rama? Ya ora apa-apa terserah sliramu. Sebab sliramu wis tak wenehi purba waseso. Lamun mekaten bidal kula dinten menapa aku serak wis kremremet tangan pen remet kremet jalan Jaka Kanjeng Rama. Bangsat. Sabar. Sabar. Janjine bong-bongan. Ora kaya kowe. Lung Dewi Muarawati bojone aku. Aja kesuwen maning hayuh mumpung dina apik dina anggara kasih. Aja kaya bocah cilik Sekarteja. Aja grusak-grusuk. Nyuwun pamit, nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama. Amit mundur, amit. Pamit Kanjeng Rama nyumun tambahi pangestu. Sing hati-hati tak pangestu nik mantuku Sekarteja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
sewu Kanjeng. Sinuwun nyuwun sewu sinuwun. Nek joget ya wis ora apa-apa. Aja bolo. Jangan ayong sirik temen Rika lung wis tuwa beka royal temen ana disemir ana ding rambute aja kala karo Chandra penyanyi Chandra saingan sing kok tuane Kondra kaya Kiye Chandra tuane kon mega mandung riwa regelekan tersisi wis pirang tahun orang ngancut. Alah ayang wis kelalen ngancute. Aduh. Tega nundung pli tega nyawa. Alus alus. Aja ngisi-ngisi nyaus tua yang royal temen orang arane jiwa seni seni jiwa jiwa seni jiwa seni seni jiwa apa maning tabuan ong dam ong seperliwat betak jogeti jahat ya iyong badok ditabui betak jogeti apa maning kaya kini mengendangnya kayong ya Allah aja aja kata nema ya lu gune sing enak kendange lu gune iya iya kiarane sore-sorean nyong tak ngetes kendange kon iya kendangan ngipin luar biasa dia ijo-ijo godok kambil cok blumbang banjir ake kutuke wah blumbang banjir ake kutuke ake kutuke aja ngaku cocok toh. Ya Allah, lek potong konco. Nang juara Caipong nomor 1 sa Kabupaten Brebes ka. Bujang, eh. Blumbang banjir akeh kutuke. Prawan manjing gedhe. Wes jahat konco. Huyuh. Nyong ya pengin joget Romo Prabu aku njaluk izin ya wis ora apa-apa. Woi! Astagfirullahalazim. Lah kasalto kae bocah wong wadon salto ya ora apa-apa. Wadon-wadon guru olahraga ya bisa salto. Sahat kono. Kayak ini bapak gaul cok iya ada cepongan bayi desa nih temen gimana sih? Sekali-kali rock kok cak duk duk cak kayak gue dan kayak hush cek ah iya itu cak nomor cek cek pring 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 bongkotan turu miring ora kadokan ciyo sabotole bapak turu katon botole kemanggung udan keras dowur di ambung tinggi sor telas cak duduk cak wah iya kaya gue
kan. Aku sekali-kali ning ngarep ya kena mah, ning mburi kangelan mah jagonge wis iso jagong ngarep ora apa-apa. Hah. Yang pengen ning ngarep mburi terus salawase. Pada masak senengane Romo Prabu, iya. Senengane masak apa nok? Senengane jangan asem. Karo pecak lele, lele sembilang pati lek telu. Ya wis yo. Ning alis sinata menika ing abiyantara wonten ing lawang Ginopala Ginopali Ginopala lambanging buta lanang Ginopali lambanging buta wadon wonten ing tengahing alun-alun wonten sanes pepatih dalem negara Renggapura kang aran Sekar Teja mantune Prabu
Renggakusuma ya Prabu Samaelun. Lalikaning cerita Jaka Muara, Prabu Samaelun duwe bojo loro kang aran Renggawulan kalian Renggawati. Renggawulan nyidam kepengin mangan daginge domba sangsang madomba lan jeruk madendang. Mangane lembu sangsang madomba anane ing alas Prurwaya kuwi tanah Jawi. Pepati dalem luruh mlebu marang alas Jati Purwo luruh daging lembu sangsang madomba karo jeruk madendang. Ning alas kuwe perang karo buta-buta. Buta-buta kalah, jeruk madendang disowanaken marang negara Renggapura. Sawise kuwe Prabu Renggaw bojone Prabu Samaelun ya kuwi Renggawulan nglairaken anponang jabang bayi telu. Wadon lanang-lanang diarani Muarawati, Muarakusuma lan Jaka Muara. Nanging bojone nome sing arane Renggawati kuwi wonge jahat. Dheweke ora gelem kesaing. Ponang jabang bayi dumpetaken ing entong, dipaku dikelikaken ing segara. Ponang jabang bayi diganti karo asu ireng. Sawise kuwe ponang jabang bayi dikelikaken setengah segara ketemukaken ganing Raja Dirham diingu sampai gede. Sawise gede-gede dewasa dheweke ngerti lan dheweke kuwi anake Prabu Samaelun on negara Renggapura. Dheweke ngerti yen ibune jahat, ibu tirine kang aran Renggawati. Renggawati dipateni ganing Jaka Muara dimuntilasi, dipotel-potel tubuhe, dicacak-cacak. Disetorakan maning sedulure kang aran negara Cemara Siluman. Sawise dewasa si Muarawati dikawin karo Sekar Teja sing saiki dadi patih oni negara Renggapura. Pepatih dalem Renggapura Sekar Teja ngempalaken sedaya para wadyabala saperlu mbalakaken lamaran marang Klana Jaka. Hai para wadyabala, kula. Ayo padha kumpul nggih. Saperlu mbalakaken lamaran ing si Warawati. Nggih. Ditabrak yo totot. Thank you.
berarti. Selalu uang bae aja Chandra. Iya. Pokoknya karo kon ora kalandra ke. Sing nah. Penting uang. Sing apik uang terus. Duh, duh. Bojo kosing denok deblom. Wadon seni wadi ya Allah kanti sabar aja kesusu. Jadi ngomong kayaknya kesusu siapa? Suka kesikut timbang kesusu. Kanti sabar, sabar ja kesusu. Sawae jembar jembar, tandure lemu lemu. Sindene sing lemu lemu. Ya Allah, karo randane. Monggo Bu. Kudu eling eling ning peparing ya elinge karo Gusti Allah. Monggo lajeng Bu. Sing biasanya mampir ke wong lanang. Ya Jo ya. Ya wong wadon kan sing mampir wong lanang tok dong ana kuwe. Wong ya. Paribasane wong wadon tak ngi duit 100 bae koyo cemberut ta bojone nyong ya. Ya, dingesek kabeh koyo nurut, nurut. Koyo capcut ya. Ora apa-apa pesek-pesek bapak bojone nyong ya ora apa-apa saya. Ayo. Mambune jengkol, mambune petek, lu sikat kan cerap cerup cerap cerup ya apa yang sedep yang orang yang lanangnya deweknya mau apa mau apa sedep ya bukelek angger mampir Om Harjo ya. Paribasannya duit 10.000 itu undang mas saya pirang-pirang mulanya suka mampir tapi mampir oh mas monggo sepisan ngerasakan nopo mas kali wedang jeruk nopo susu mas teluk mas-mas terus, ya masnya anjok pingsa lekur tak ketung nyok mampir warung diundang mas pingsa lekur, padahal duit 20.000 dan ini ngomak duit 100.000 baru-baru ngundang emas ngundangnya apa? Yang lawannya wedang, wedangnya onyok jahat aja, aduh yang mau nyok yang ini ya Allah mulanya kok rana ngundang emas kayak ngatinya, ayo ngadem meles sayang ya Allah mulanya kok ya saya kira ayo sering-sering mampir barang saya ki bojone ngundang mas terus aja ora tau mampir jo. Ora. Suka tak kena bojo to le. Ya, iya. Satus karo metak-tak sing ngambo ya. Ya Allah. Iyuh, sayang ya Allah. Jo. Kuwi ana warung anane warung Tolemot. Tolemot siapa? Duh, kon guru tawaru ning ning Markasari iki dulek. Sing pan lebu maning. Aduh. Aduh aja weruh sing weruh nyong tulin kana. Ya iya, Tolemot kuwi kaya kiye, Jo. Aneh ya. Eh? Aneh. Iki bojone nyong ana?
Turu. Langkau ya? Turu, iya. Mesti anggap langkah BK, ora apa-apa. Eh, bahasa ngerti ya ora apa-apa. Barang ya, tolek mati entong 75 duit 100. Ya. Mas. Entenge 75 duit gede temen gading 100. Ya ora apa-apa 100, Bro. Nyong ngoteni jujur lho, Cuk. Ngoteni jujur. Gading ora metu metu. Barang anu tuku dagang warunge kayong anu manis ya, ya. Ora patia putih tapi ireng manis. Ilang manisnya gari irenge tungtang. Barang tenge jebule sing sing dadul warunge ape awe Cuk mene. Mriki, Mas. Ish, kon mriki mriki udun selawe, mriki priben. Ora jujur lah, Mas. Sing apa? Tak mot. Ya soblek. Sing yo. Yo warung to lemot. Monggo bola jeng, Bu. Mampir maning endi? Oh iya, mampir ke. Jadi bel niki budulange ora sanggo tabuhan garingan. Degane ya. Krambil ijo. Degane krambil ijo. Bejane sih. Duwe bojo. Duwe bojo. Sing jane bejane pripun, Bu? Hah? Bisane beja. Ya bejane sing duwe bojo nanging aja lara. Oh, ya kuwe. 50. Wong bojo siji lara kuwe mulane nyong kuwe weling karo pengantene ya. Iya. Wong gak dimanten kuwe seneng. Tapi tulung aja seneng gak dimanten. Ari seneng gak dimanten, seneng gak dimanten terus loh. Oh, ya, gak dimanten maling gak dimanten, ari seneng gak dimanten. Oh enggak, sing darani gak dimanten, wis kudu seneng. Yen ora seneng ya goblok, karena wong gak dimanten ora seneng. Tapi tulung aja seneng gak di gak dimanten. Ari seneng gak dimanten nang bojone pating telek tek kaya tai peteo ya. Iya ge kaya A ge, tiru bojone siji. Tapi siji A, siji B, siji C. Eh? Ya ora apa-apa judulnya kan siji. Ke takon bojone nyong eh. Kayak A-A yang paling setia kayak. Lagi turu, bojone eh? Lagi turu. Lagi turu, ya Allah. Kayak takon loh, ya. Aku ke rumah tangga wis selawet tahun, panem likur ya Bu ya. Pitu likur tahun melaku ya, Alhamdulillah. Arane ya, setitik-titik tak yora apa lumrah ya. Arane goda setitik, sing penting aja gak. Sing gede-gede lah. Alhamdulillah wis pitu likur tahun, bojone nyong si jidok gue ya. Orang ganti-ganti. Mulane kayak tolong ya, bojone sing gede mantik kudu setia ya. Saling mencintai ya, saling menyayangi iya sing diarani ya keluarga yang sakinah wa wadah lan warohmah iya sing paling ayu ki bojone dhewek kudu kaya gue lah sing paling ayu bojone dhewek iya wong wadone kaya gue lah sing paling ayu ya lanange ya sing paling bagus ya lanange nyong dhewek kaya gue monggo bola jeng. Assalamualaikum bojoku yang paling cantik se-gebong lor. Waalaikumsalam kang lalang aku sing paling bagus se-gebong lor. Ya Allah kon bojone aku arane pesek-pesek bapak ya pesek bapak kaya kong bojone Rika angre pesek mending umure diawe bisa nek irit ambekane. Oh iya angre sing umur cumure Bang Iria gelis mati, boros kang. Oh iya, ya berarti kau bawa cerita. Bojone nyong kayong awet awet nom umurnya dawa kayong. Muah muah kang. Tenang baik, kau nerusak kang kang.
Nurut. Kon ngaturaken lembah nuwun Kang Tun Pak Upami dumating panjenenganipun Bapak Ahmad kaliyan Ibu Ranyo sing ngundang sakon karo nyong arane wayangan ing kene. Kuwi acara apa, Kang? Acara nikahan ya kuwi anake bontot ya. Arane sarjana kabeh SPD lanang ya sarjana hukum. Lah nyong kemien tau ning UPS, Kang. Tau apa? Tau kuliah. Kuliah jurusan apa? Jurusannya elektronik karo hukum. Lho kok elektronik karo hukum? Iya. Awane elektronik begini aku nyolong komputer awane dihukum. Wah, oh, jahat. Mulane aja ya kuwi. UPS ya apa, Kang? Universitas Pating Selebar. Tak kemien ora saiki ta ora kono aja ngecek. Kaya kowe mbok apa negeri arek siji-siji ning Tegal. Kon kudune bangga mempunyai UPS. Nah, wong kaya kowe mbok apa ya Universitas Perak Segara. Ya, kowe ta iya memang Perak Segara ning kana ya. Jare pan negeri Kang ora negeri-negeri, ora negeri ya yayasane sing rugi yo. Ya. Arane ndak bareng-bareng ya. Kripik gedang, kripik telo. Ya, siti gedang. Aturoto ben kabeh keduman. Enggak warsi. Iya biasa ya. Arane wong urip ning dunya seneng-seneng oleh ya. Tapi aja kelalen ninggalaken, kok aja kelalen jalanaken kewajiban ya. Iya. Iya jarene bapane nyong aja kemien iki jarene basean. Bapane nyong basean nang latar wong keturen kemien ya nanggap wayang sat tahun pindho. Mulane anaknya gak didalang ya. Senengane Bapak Sean gemen mantu poci. Ya iki barang karo kalau umi ki seangkatan oh. Ya gemen dari Galopet, Karno, Damus wis seangkatan oh. Ya jamane tahun 80 ya Pak ya. Nyong tes kaya mutan nyong tes cilik kok waktu yo ya. Iya bapak niku nanggap golek om. Wis tahun pindho. Sampean gemien oh, ahli ya. Saya kita kaya muslaka ya. Orang kaya gemien ya seneng ya. Cuman gemien cilik kaya ya Allah. Senengnya nemen ya. Pasean bapak yang pelatar nemen ya. Pelatar kepras yang ya Allah. Ya. Karena yang gemien kaya gue banget seneng-seneng ya kenal tapi ajak lain karena kewajiban ya. Kewajibannya apa ya? Wong urip ya ajak lain karena sholat ya. Karena eben imbang ya sih ya. Boleh bareng-bareng, yo, cok. Ada yang inget nak kalau kanca kabeh yang inget nak kalau pakai dewek termasuk ya. Sholat dulu. Sih, sholat dulu. Kur bareng-bareng, oh, ya. Mesti sawer begini kalau umi akan men ya, yo. Ciro, lo, yo. Sholat dulu. Iya, konyong ngomong kon sing jawab ya sih. Iya. Jek lalen, lari pagi jangan lupa sholat subuh. Makan siang jangan lupa sholat duhur. Habis kerja jangan lupa sholat asar. Habis mandi jangan lupa sholat maghrib. Sholat dulu. Nah, wes siap. Kurang sih cio Kang. Sholat patang waktu. Sholat isyan ini ngin dia. Gurung praga. Makan malam jangan lupa sholat isya. Tengah malam jangan lupa sholat tahajud. Mari kita mohon sama Gusti Allah. Insya Allah Gusti Allah nyembah dani. Sholat dulu. Nah, arane iman ya pada ya. Sing diarani iman warsi. Jadi ada bapak nenyong, wah wong iman nih, akeh wong taruhan isin. Sing dari iman kayak kiai dicoba sih. Iya. Hari dewekan nih ruangan tertutup, ya. Kon bleding, ya. Pupune kato kena. Iya. Iman kuat, impron sing ora kuat kadang kala, ya. Konakan ya sing ora kuat. Mulai aja, ya. Mulai kayak perlu di, ya cari bapak sean gemian tuh kelingan kayak kiai.
ini kang akeh wong tak karuan isi no, isi karo wong coba dicoba ning kamar dhewekan. Kalau wong sing blenyes, semua sing ayu mlodong budak. Kuat apa ora? Iya, karena nyoba iman ya. Karena sekali-kali kiai dites imane ya gua syukur ndo boleh tok ya. Ya, iya. Ododolo. Iya. Wis padha urut kabeh mawon. Wis. Ya wene nyong to nyahnyo ka ya brak-bruk pral-prol aja watir ya. Wis mangan kabeh ya, Panjak. Oke, alhamdulillah. Wis mangan kabeh wis urut dulu iya. Iya. Mlaku-mlaku, jangan mlaku-mlaku apa? Salat subuh. Parsi? Dalam. Salat subuh pirang rakaat? 5. 5. Salat subuh rong rakaat 5. Ya Allah, saking kenteng ya, ora kena ya. Ya Allah. Ora kena ya, Ki. Ya ora apa-apa. Oke. Sampean salat nyong selawat. Arene wong sing mang sapa menungsane sing seneng selawat, besok ning kana oleh sawate Kanjeng Nabi. Yo, iya. Tapi selawate nyong sejen, Kang. Apa selawate? Selawat kolor pedot. Sambung. Iya, ana kolor pedot, selawat kolor pedot. Seni Sunda kabudayan lumayan kanggo hiburan. Nambah-nambah pasat duluran. Ayo. Paling enak nganjut panjen harjo iya ya memang luar biasa kendangnya ya iya tul pagemek plangkrok dumanini bleguk bleguk ya tak coba kon yo coba yo tul pagemek plangkrok bleguk bleguk ya alhamdulillah. Ya Allah, yang nafsunya gede teman kok kak. Ya Allah, mendingan 6 bulan di laut. Tapi ngeranjingnya kayak yang deleng kayak gini, kayak yang moblong-moblong. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Yo, so, tuh lupa gemek, langkrok, duman ini. Nah. Wes. Buat teman. Kayak nafsu nemen. Ya Allah. Sisi maning. Tul tantul senane tantul-tantul bae. Bisane tantul bae warsi yo. Wayah mahrib lunga sembayang. Maning kali nyangkinga sega. Mumpung urip nanggap pawayang. Besok mati moga suarga. Oh, ayo sing atas. Tumpah nindin, jelus, jelus. Ya Allah, iya. Arane mumpung urip ning alam dunya ya. Waya mahrib lu gak sembayang. Maning kali nyangkinga sega. Mumpung urip ning alam dunya, nanggap pawayang besok mati munggah jaluk. Eben walet ya. Yang kesenian wayang kaya iki kadang-kadang ngangen nih. Kisah iki wis jarang-jarang nemen tanggapan ayo iki sekianane orjen ya ning ndi orjen. Ya mulane jamane angkatane tua-tua angkatane nyong karena wayang mesti nonton. Kangen ya Pak ya, kangen aja jaman kumien, jaman tahun 80-an. Iya. Tulak bantingken, Jo. Tulak bantingken. Maju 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 mundur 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 jaipong jaipong bleguk bleguk wes kau bisa berarti hebat kendang hebat kowe ya. Maju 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 mundur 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 bleguk bleguk aja ngaku cangkem.
Pon mau dicocot wong tua, dino kaya malah ngecangkem. Ya Allah, jauh san maning ya. Cih, tangi sih. Kalau om tangi. Ayo, tulak bandingkan. Aku pengen lu beleguk, kau ngayong apa ya. Ada yang randa 5 tahun, tapi kuat beleguk apa ora, ayo. Sing dulung beleguk kan sih, yang wis. Haman wis. Wis, beleguk. Sekian beleguk, ya biasa beleguk kok. Iya. Mau balapan beleguk. Sekian beleguknya kalau bujang, ya. Ayo ya. Menang. Orang randa pun jadi kalau bujang, ayong. Lah ya, wong durung rasan. Oh, kemien durung rasan bujang. Ora. Iya. Duwene rutumane second. Oh, ya. Ya mulane saiki mumung tesih nomo sing utang setua ya sumenyut ya ora duman. Cok. Tu ya dirokna goboke iki dirokna. Tulak banting tak tak. Tulak banting tak tak. Ya tur ping pindo ya. Maju. Mundur. Ya. Jaipong. Bleguk. Ah ya gue ya. Jaipong. Bleguk. Yo. Cira lo. Maju. Mundur. Kurang. Kurang. Yakin sung turun. Mana. Cok. Iya sih ngono iki ya Allah. Ya mendingan tukang gendhe kas reuni mau. Kadine ayo kelalen kabeh ketemu karo mantan-mantan ya. Ayo. Wis, pindo-pindo, Cok. Pindo-pindo, Cok. Tulak bantingken. Maju. Mundur. Jaipong. Bleguk ya. Yo, Cik, lo. Maju, terus. Mundur. Aduh, rayahan beleguk. Lah kasih beleguk dalange. Wah. Rayahan sing gedhe iki. Wong golek dibeleguk e ya Allah. Rayahane sing gedhe. Abang-abang Naranda, Warsi. Ya Allah, ya saja kesuwen. Kok seneng-senenge maning ning goro-goro ya? Iya, yo Kang, arane ke miki pada gumbruduk, pan pada apa, pan pada balakaken lamaran kayane. Yo. Gandane Kang Sekar Gadung lawan kembang menur Kang Esto Arum winarayot ayotan kadiku sumamang ambar-ambar ambar war kukuseng tupoku mahalun kuku seng dupo kumulun kulun tanpa ngling pamoreng susmo do ingkono to waw sang noto sampun tuntas anggenipun pangandiko pangandipun sang noto tanpa walak walik lirkat joblon cong seto sang noto jengkar saking palenggan setinggil binaturoto kapruk ingkang putrolan garwo kembal bujono ondrowino. Sesampunipun kembal Bujono Ndrawino sang Nokto gantos busono. Busono keprabon gantos busono santri sang Nokto jalanaken sholat tahajud nyuwun marang asmaning Gusti Allah supados anggenipun ingkang mantu yawe patih Sekar Teja saged mbalakaken lamaran dumateng Lana Jaka. Senadyan sang Nokto agama Islam nanging boten ninggalaken adat kejawen. Sang Noto bakar dupa gedening dupa sak sireng dipogo murup makantar katar surup marang Suroloyo nanging boten wonten poro widodari ingkang dawakan Sekar teng Siti Pratandha panyuwunipun sang Noto boten ketampi gantos jeros wonten ing pundi wonten ing tapal batas negara Renggapura Prabu Kelana Jaka kalian ingkang Patih Jaya Sakti kumpul ngenteni keputusan lamaran pemodalanipun Kelana Jaka karo Patih Jaya Sekti sing biasane nganggo dremayang ki nganggo Sekar Embang Tanjung candrane. Sulinge Kang Rawan. Thank you.
kumpul balane dilewati lakone dewae ben tutup cetat metu ning klana jaka. Krap si krap purna ning jiwa dasamukane ya mangadeg
mati urip mahaning kanindik dene Aji Pancasona. Wah sepati caya sakti kula wonten Daud ini walan sinuwun. Oi si Muarawati, si Muarawati jarane wong kenek kowe rujak ora pati pedes nanging lontonge, bocah ora pati pantes nanging pokonge. Hei, apa? Si Murawati ora kenal si Kelana Caka, Raja Suki Banda, Suki Pandu. Murawati kalau panjaluk apa baik kari ngomong. Tak lamar sampai saprene saprene langkah kabare. Aduh Marawati bojo ingsun. Hai uang real satempayan, uang dolar sak miliar, bojoku papat ayu ayu. Hai si Pati Jaya Sakti, kepriben kabare sawise sliramu nglamar Dewi Muarawati? Nuwun-nuwun sewu sinuwun. Muarawati menika sampun gadah bojo kang aran Sekar Teja sing sani dados patih wonten negara Renggapura. Apa? Ngopo maning, apa? Ora kru kon. Apa sih kelana cakawan? Ora bakal ninggal gelanggang colong pelayu lawan garo Sekar Teja. Sekar Teja bocah cilik paribasané mecak tembelek ora gepeng, nanging aku prungulen Sekar Teja kuwi sekti mandraguna Jayang Palugon. Kelana Jaka ora bakal mlayu, Kelana Jaka ora bakal mlayu. Anyong nyomong temennya aku tak kanyong eran karo kelananya ini nyari uang ya orang nasa ngomong. Nak nyan ilmu nasa langit, ya anak langit maning. Oh nanya nyomong. Bos, pindong. Kau rasa ngomong? Menang baik. Ngomong orang jelas. Orang cerita. Ya orang kan ada mau pindong kayak ini, ini loh. Ya aku nak ngelamarnya ke ruang sini ya, kan tak buat nyone. Kau maha-maha nak. Kau ngerti anak buat nyone di lamar. Pindong ngomong. Orang sah ngomong kan. Muarawati kon arep njaluk apa? Aku len gurung lakon karo sliramu Muarawati bocah ayu kaya sinden candra loro. Aduh, aku ora bakal balik maning negara Trirham ning gurung aku kawin karo Muarawati. Indra Sakti tubul digaji malah ngantuk kon. Mangan gaji buta kon, eh. Dadi pati ora becus. Pecat. Luwun sewu, siluwun kayong aja galak-galak kayong ya Allah. Aku duwe penyakit jantung bukan ludah. Sing darane nyambet gawe kudune sing temenanan. Jika kon lamar di buktine saprena-saprena tunggu ning kene malah laka kabar apa-apa. Sabar sinuwun. Kula sampun nyampaikaken lamaranipun, sedaya lamarane luar biasa ana motore.
ana mobile, ana sapine kabeh, pepek lamarane. Lana Jaka. Wong ora ganggu kaya uwe ya. Mau pengine ngono nyewi muara mati sing ayu, ya ora gelem ya muara mati. Ini muara mati kok marsane karo nyong ngono mohon. Ini enggak nge. Nak jan bindeng nang enggak ke. Bendeng gagah. Waduh. Ayo kaya rupanya dabra-dabra sama ke sini meneh. Rupanya utusan sini Renggapura bakal mundut penganten anyir ya. Sing hati-hati. Oh. Manduk. Manduk. Tetekat yo buhu tulah wonjrit turangga ngesti rekata lengkang dijal layo sebe manduk kabeh hmm? Hoi, siapa sih kawaca lancang tegang ini? Parat, siapa? Kita kuliaran gantos takon. Ye, orang teh dengar lain Kelana Jaka, Prabu Soko Tirham. Ye, cepul sih ramu singaran Kelana Jaka. Kayak muri. Jaya Sekti, Jaya Sekti Pati. Kaporonyoto, Kemburi, anguk mau ngawa bindeng, bindeng. Hah, Jaya Sekti, opo sliramu ora ngerti. Opo kupingmu pudhek, matamu pijuk. Len Muarawati ki aku ki bojone. Ki lanange sing aran Sekar Teja. Walah dalah. Sekar Teja. Nyawamu wis rangkep pira kowe wani mlangtang karo Kelana Jaka. Sekar Teja ana paran. Kepriben lamaran diterima apa ora? Parat. Lah wis ngerti ana lanange lho kok takon trima apa ora ya jelas ora katrima.
Wong Muarawati kuwi bojone aku. Aku lanange. Paham? Oh. Dadi sliramu lanange. Iya. Terus diterima apa ora? Priben ya, Kang? Silana jaka piye? Lho wis ngerti aku lanange diterima apa ora? Ya jelas ora diterima. Ora diterima. Yen ora diterima, apa kowe wani? Tanding karo Kelana Jaka, apa maning Kelana Jaka? 10 Kelana Jaka ora bakal tinggal gelanggang colong pelayu. Eh, lain kaya mengono, ayo. Sekar Teja luwih papan Kang Jembar, ayo Bandungan Mas Arjo. Maju. Juragan nyoh ora bakal diterima. Muarawati wis duwe bojone. Wah, ayo maju, ayo. Ding-a-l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 ing-
titikan hayong lumayan. Wong Renggapura cebule sakti sakti. Ayo aku burung kalah, ayo lawan maning. Alon-alon bahaya man, dong aku yang anggar perang sugar, sugar eh, oh gue bojone nyong lagi meteng, bukan babaran gue dituak akhir ya man, wah kurang ajar kon, alon-alon bahaya anggar nyong, garingan anggar nyong, enak sampean istirahat ya yang belas temen, ayang ya Allah, garingan bahaya kang, yos terserah, ayang iya man. Ya, nah, lonong, ngepong, iya kan enak, iya, set, dipot, kang, aja dibanting, alon, bawah, bawah, nah, tarik, sir, glosor, tunggahkan, nek, tunggak mangga, das, kang. Indah sih gak ngajar kurang ajar kan sengarannya perang gak kurang ajar waduh ke banyak kurang ajar indah di mitra ini jadi dekat-dekat aja gini alon-alon gak kang? Iya nung alon-alon nah kang aduh tendangan tanpa bayangan des iya bruk nah dicokot ces dilarat ngek yang enak ya kang? Ya enak kok. Perang kayak kita kayak orang kesel ya, iya. Perang kayak gue langsung menang langsung kalah, selalu dalang ya, orang kesel. Iya, kang. Angger lakon mak, iya, yang gue akeh perange, yang kalah akan dalange, yang laka golek mati orang pak nyuknya. Iya. Oh yo, balik apa orang? Nah, oh, alon-alon iya, melas tukang kendangnya ke. Makanya mau awan langsung kendangi tobat, kendangi buarup ya kayak kesel ya melas ya iya ora apa-apa ya ayo tung tak tung kering kang kering aja nih ngono kang jorosung pernah kesenangan yang jawil tung net tung pel tung net nah apa tiba nak ya kang ngeri kang ngeri ngeri jahat kang les nah nek dan kayak ngerusuh kang Rika rusuh nemeni kamu kok lalu-lalu kan udah ngapet kayak gini orang-orang terus sih lu bare kapan ayo hanya, teteh bocah hanya. Ayo sarbit. Long, lengger kah barangnya tangi kau jahat lumana. Hanya. Kang, aku njaluk tulung kang. Tak ting tong ting lung. Aku jaluk tolong aku, hai nu jaluk tolong aku. Ya benar kan kamu diesel gitu. Nang suaranya ini nih, mereka disangka diesel. Berarti. Ya ini sing disen ngene di anu wong sampe garing-garing. Heng. Astagfirullahaladzim. Oh, jebul si bindeng. Ayo kang kok nek nyeng.
aku nyaluk nulung. Nutung. Ayo, aku mau apa salah mangkat. Aku mau perengasane ning dapur kayong go manis-manis kaya tebu barang tikunya seboleh bawang putih. Ayo. Tukang duruti kang arane bari basane pedhot gurune gajah aja pedhot karo sedulur kang. Aku tulung kang peceti kang. Ta iya nyong ta memang dasare kaya iku sipate sing dadi pedhot gurune gajah aja pedhot karo peseduluran ya. Sing dadi pesedulur kowe abote kaya nyangga bumi. Ya dipeceti kene kang. Nut ya no. Hayang enak temen kang. Yo iya. Ajeng. Ngisor maning, ngisor maning, ngisor maning. Ini kaya baca ngisor ngisor. Senangnya ducel-ucel. Ngisor maning kang. Bangsa. Lu dipecet kan sebelum. Untuk sok. Bokong. Alhamdulillah sebulan untuk kesasar kang. Aduh. Sebulan untuk kesasar. Terima kasih kang. Halo kang, mulane kon deleng lagi kakange kon, deleng lagi kakange kon, kon delengane macam mana meh neo, kon delengane paling panten, neh, no, ibu eh, macam cefuaran ayu, bidang wong bidang juga ngerti ayu ya, yang ngerti wong normal, orang bidang orang bising orang tuli ya ngerti, sing ngerti wong panas tak lah wong itu be. Wong edan lanang karo edan wadon pe anjutan jodol. Iya nyong weru ning ka ning pelabuhan. Inyu. Inyu yo. Mulane anggo diwarai pencak sing bener. Kon gumian gurune ning Karno ya. Karno sapa? Karno tunon gumian. Wong jasa kita ora kenal jaman gumian terus dikenal kuwi. Jajate wong gumian. Nyong gumian tau diwarai pencak ning Karno. Anu gimana mat? Apa nak warai pencak? Yuri pencak yang waktu kelas 4 SD, ngunjak ngunjak depan. Oh, udah depan ya, udah depan ni, selolong tendang, net, nah, set tendang depan kang, depan, dus, set buri, tangis, dis tendang belakang, dus, nah, yang gue kang. Tendang ini, ya, mamangnya ya, kakangnya delengan, ya, delengan ya, singkat tuan, ayo apa, hai, Sekar Teja, ayo lawan, Jaya Sakti Sekar Teja. Wong ayo nyombong temen sih, coba tak tendang ingat, nungan, menang apa orang. Aku tak umpetan di patrol kene lak deleng. Tak umpetan oba, kayong hebat kemlak deleng sing kene. Pati Jaya Sakti, wah Jaya Sakti, ayo. Thank you.
push. Push. Gapura sakti. Push. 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 Anti musuh Sekar Tejo. Wah, wajah kesuwen. Wuh, wuh, yuk. Bocah iki tak tulung yen wong kaya iki malah kok gemuyu. Mulane nyik wonge ora nyak-nyok. Wong kaning tembe rong didikan wis ngrempura gunungan sebanyon. Kula aja gemuyu gemuyu ora apik. Wong bindeng anyak moyokan. Kaya iki bapong hebat oh hebat waduh. Kaning iki kan Kang. Mikita yo delengen ke kakangmu. Delengen kakangmu nyambul kan ing ruling patrol. Ora, Mikita nyong musuhe sing musuhe kono sing cilik. Cuma barang yang maju sing maju Sekar Tejo. Yang ora kuat to Sekar Tejo wong sakti. Anjang angin alasan kan. Wah, anger kalah kuwi aja mencari kambing hitam. Sing darani kalah kuwi mengaku kekalahan. Dan mengakui kekuatan lawan, ora usah mencari kambing hitam. Oh ya, biasanya lo bongkar kan sing diluruh kau aswir, anak muda sanggulnya kurang, latihannya kurang, ayo macam-macam. Kau bisa kalah sih sepak bola lah, bemda yang mulai nescuil kau, latihannya kurang, orang usah. Sing narani wong gentleman kang, wong gentleman ya, ya artinya angger kalah mengakui kekalahan, ya angger menang jangan meremehkan lawan. Lawan itu harus dihormati. Jangan menang piye busukan dodo. Mentang-mentang menang, hebat ora usah. Ora kena. Jadi kalau menang harus saling hormat menghormati. Kon ngerti wong inyu, Kang? Iya, Piben. Wong inyu ning kalangan contos-nyontosan sampai berdarah-darah. Sawise salaman, Kang. Iya, sawise sabar mani ora apa-apa. Ora usah saling mencari hitam. Ya yus, coba ke delengan. Si kelana jaka coba wani apa orang harus si Sekar Tejo. Yuk delengen juga. Delengen singkat. Woi. Sekar Tejo. Sekar Tejo. Kowe wani lawan karo kelana jaka. Woi. Ayo, ayo ngapa kesaktianmu? Sekar Tejo, kelana jaka ora bakal melayu.
Jangan ora ora bakal ngurung lamaran aku terima. Wah, keparat kowe. Jaka karo Sekar Teja. Ayo adu gaman. Kau gak kaman, aku gak bakal melayu. Ayo. Perang tanding, arane kelana jaka. Karo Sekar Teja, nganti bengi. Awan nganti bengi. Cetakaken lo ing kono to wau perangipun antaraning Klana Jaka karo Sekar Teja lakasing kalah lakasing menang pada bae saktine senajan gawa pedhang kang sampada bae muru be sigek wonten ing pundi wonten ing negara Cemara Siluman. Antaraning Klana Jaka kalian Sekar Teja pada bae sektine pada bae hebate lak kasing kalah lak kasing menang sikek wonten ing pundi wonten ing negara Cemara Siluman ratune kang aran Lara Ireng ngundang pati Endang Larasati dewek kekelingan karo adine si Renggawati sing dipateni kaning Jaka Muara dicajak-cajak dimutilasi dikirimakan negara Selaman Siluman. Pemedalanipun Lara Ireng kalian Endang Larasati Lirkadio Dermayon Candrane Kotro. Thank you.
dilalah kerasani Gusti Kang Maha Suci. Kusar kusur gawe anak kadang seri gudang yareng di kukul pada seduluran orang kena pedot. Bener. Ya iya negara Cemara Siluman. Iya kowe nggone wong siluman-siluman kabeh. Arane negara Cemara kowe ngono Cemara dhuwur-dhuwur kaya ngungkuli Gunung Slamet. Ning kono tempate para siluman-siluman diciptakaken karo Gusti Allah memang sengaja kanggo goda menungsa, kanggo goda menungsa. Dadi ana sing arane siluman kowe tempate ning gunung.
ning alas-alas karena ana sileman. Sileman ke tempatnya sing ning kali ke sileman. Ya siluman. Sebab Gusti Allah wis dawuh, aku ora parti-parti nyiptakna jin karo menungsa kuwi kanggo takwa, kanggo nyembah marang ingsun. Jaman kemien sing arane iblis, iblis gue salawase 300 ribu tahun nyembah karo Gusti Allah. Tapi sawise Gusti Allah nyiptakake Nabi Adam, dheweke padha nyembah. Ya kue malaikat sing diciptakake nganggo nur padha nyembah karo Nabi Adam, nanging setan sing diciptakake nganggo api, nganggo geni. Dheweke sombong ora gelem nyembah karo Nabi Adam, mulane diusir kaning Gusti Allah saka surga ning dunya. Nanging dheweke protes, ya Allah aku gelem mudun maning dunya asal aku besok ana batire ning neraka. Aku tugase goda menungsa ben ora gelem sembayang. Aku tugase goda menungsa ben ora gelem sedekah. Aku goda menungsa ben ora gelem puasa. Aku iming-iming menungsa sing enak-enak. Ya kue berzina, kumpul kebok, nginung ciu, kue rasanya enak nemen. Ayo serasan. Sing dari dalangnya kudu rasan kabeh, jadi cerita kue paseh. Harus tahu nih cipi, ya, orang ketang secuil. Dalang cerita kena ciu kaya orang, dalangnya baru tau nginung ciu, cerita kena ciu. Ya wagu ya, ya orang ketang secep, harus tahu ngerasani. Jadi ini anggar cerita kena kue paseh. Iya, iya ya Pak Bau ya. Iki bau, kau sudah kau tahu, kau sudah ya. Tapi tahu sacep, jadi sacep baik gue nyak ya iya. Arani ya. Jadi Gusti Allah kau sing ijini jim kau kanggo goda menungsa. Lagi ini negara Cemara Siluman, ratu ne arane loro ireng. Kau pati kang aran Dewi Larasati. Piang patiku pati renyong Endang Larasati kalau wonten dawuh tinimbalan Dewi loro ireng kala cok kaget dene sliramu tak undang meneh ning negara Cemara Siluman. Aku kemutan nalika jaman semana ya kuwi adine aku Sirenggawati, aku anger keningan nangis Endang Larasati kados pundi sinuwun cakamu arah kayang jahat jahat menungsa ciraku dipateni ya kena dipateni ya kena ngeraja dimutilasi ada dicacak-cacak ada dicacak-cacak aku dendam karo cakamu arah mati aku dendam karo cakamu arah. Aku rapan mati, ini gurung mati, ini jaga muara. Endang Larasati, Endang Larasati. Iya, iya. Sampun kados mekaten sinuwun. Aja kaya kepriben, aja kaya kepriben. Yang, biak, biak. Yang, siluman yang nyebutnya Allah ya. Biang, biang. Lalu menung saya, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yang, iya. Ong kabeh-kabeh kuwi mesti diijini karo Gusti Allah, ya iya. Sampai ora sambut di mancing neraka, sing penting luruh ridone Gusti Allah. Nang ridone Gusti Allah, sampai mancing neraka yang dilalai adem. Iya, sing penting ning dunya kuwi luruh ridone Gusti Allah. Aja wong sembahyang kuwi anyupan sembahyange ben mancing surga kuwi aja. Kuwi sembahyang ora diterima ngraya kuwi. Aku pan sebayangah ben aja mancing neraka orang diterima. Sebab ana apa nane bele-bele. Sing dari nyembah karo Gusti Allah kuwi langkae bele-bele bupan mancing surga, bupan mancing neraka tergantung Gusti Allah nyong pan salat sing ting luruh ridhoe Gusti Allah kuwi kaya kuwe. Kon dilalah digawe nyong mlebu neraka besok, ya insya Allah adem. Sebab Gusti Allah ridho. Ya barep kon njenengan neraka. Tapi arep Gusti Allah ridho, ya adem ning neraka. Ora usah ya. Jadi warse, sih kerokna kabeh om arep sembahyang kuwi aja wedi karena karo neraka karo surga. Ora. Sing jadi pertanyaan, apabila tidak ada neraka dan surga, apakah manusia mau salat? Ayo nyoman takon. Ya.
Jadi sing diarani salat kuwi kewajibane menungsa. Ora usah wedi karo Gusti Allah. Kuwi kewajibane menungsa. Sebab nalika Gusti Allah nawani karo gunung-gunung ora gelem. Gusti Allah nawani karo laut-laut ora gelem. Ora gelem kabeh sing gelem menungsa. Mulane menungsa kuwi wis ditabiat wis diatur nalika ning kandungan umur 4 bulan. Mengko pengantin anyar meteng 4 bulan kue roeti roe kue wis dianjingina karo Gusti Allah karo dinas karo kon besok pan gati apa besok barep kon besok gati dalang terus aku jawang bayi kue wis dinas karo Gusti Allah dilalaya nyong ora sekolah dalang ini dalang aku tanya heran nyong ora sekolah ora apa dalang terus dinas karo Gusti Allah nyong besok dilalaya gati dalang. Lha nyong sekolah olahraga, sekolah guru olahraga, lanjut akan di Semarang. FVOK Fakultas Pendidikan Olahraga dan Kesehatan. Barang lulus sing olahraga dan kesehatan ora mulang malah di dalang kan lucu ya. Lah kuwe ning kono mlebu sing dinas karo menung karo Gusti Allah. Mesti kejadian, ya. Mulane sampean kabeh aja wedi. Urip ning ning donya sing penting loro ridone Gusti Allah. Angger sampean luru ridone Gusti Allah. Kados pundi sinuwun kon saiki tak utus nyolong jakamu ara. Jakamu ora nate menungsa. Masa mari dicolong kados pundi? Kon kue bangsa alus, kon kue bangsa jim, kon tak gawani senjata tangtular, tak gawani senjata tangtular, senjata panah. Kon liwati aja ning darat, nanging lewati ning dirgantara, kon mabur sak dure ngawang-awang. Kon tumuju manang negara Renggapura, Renggapura si niko pundi sinuwun, negara Renggapura kue mlebuang Sumatera mlon terus. Temokane maning Singapura kuwi gemben arane negara Renggapura saiki arane negara Singapura. Kuwi ning kono jakamu arane dicolong digawe meneh aku pengin tak gawe pakane si ingon-ingone aku. Aduh kayong mati ini teman sinuwun. Iya. Ingon-ingone aku sinaga ditiake wis ngelien 3 bulan ora tak pakane. Engko jakamu ora aku pakan ning kene kok makan. Ula yang naga aditya ini sudah mengestuakan dawu kalau pada tumucu marang negara Renggapura sing hati-hati kita gawin senjata tangtular pundi ayo aja kesuwen yeah. Nah ya kita senjata si jakamu ora bakal kuat dipopong kawa Melayu menek maning negara Semarang silur ngestoaken dawuh. Nyuwun tambah pangestu ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik.